خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Dia menciptakan untukmu istri-istri dari jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya, dan dijadikannya di antaramu rasa kasih sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berpikir. Ya akhil mubarak syukron mas'ud ibna mas'udi angkah tuka wa zawwajtuka makhtubataka muslihah binta ikhwan almarhum mauliyata akhiha ibnu mubarak ibna ikhwan alladhi wakalani bimahri adawati sholati halan. Qabil tu nikah wa tajwijaha li nafsi bil mahril madkuri halan. أنتي فلتمنيت
بدفء الحب ما عشتي فروحانا قد اختلفا كمثل الأرض والنبت. اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد عدد ما بعلم الله حصالة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة في دوام ملك الله صلاة دائمة في دوام orang-orang
قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفانا الكافي ونعم الكافي الحمد لله الله الكافي ربنا الكافي وجدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفانا الكافي كافي الحمد لله رفعت جاتي dagang salate digawe gampang apa mane dagangane laris durung salat ngakune wis Allahul kafi rabbunal kafi qadadanal kafi wajadanal kafi likulli kafi kafanal kafi wanimal kafi والجبال سكر علينا ماذا
Marhaban jadal Husaini, marhaban marhaban. Marhaban ya marhaban, ya nur al aini. Marhaban jadal Husaini, marhaban marhaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulullahin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Winantu sagunging pahormatan kaperang matur sagung para pepunden sesepuh yang penisepuh ingkang satuhu pono ing panawas mewah labdo ing patutur. Nun inggih panjenenganipun Rama Simbah Kyai Haji Umar Makun soho Rama Yai sanesipun ingkang tansah kawula dherekaken menggah sabdo pangandikanipun. Soho para kadang mitra pitepangan saking keluarga agung saking pinang penganten kakung ingkang agung mestuti. Dumateng pepoyaning kautamen ingkang tansah situhu tansah dados kinasing Gusti. Soho dumateng para rawuh sami ingkang tansah dipun menulihaken Gusti ingkang murping dumadi kakung Sumawana Putri soho ingkang satuhu winantu ing sagunging tata krami ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng pirawuh sami ingkang satuhu kinabekten kanthi taufik soho hidayah lan inayahipun Gusti ingkang murping dumadi. Kanthi taufik soho hidayah lan inayahipun kita sedaya tansah tasih pinarengan tawil umur masehah wassalamah sehingga kita tansah saged makempal wonten ing punika majelis ingkang fa insyaallah mubarok punika kanthi boten manggih kanthi rahayu Basuki Widodo lir kadya sampikala punapa-punapa. Salawat masalam biqali Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi tansah kunjuk wonten ngarsa junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula betahaken menggah pangayomanipun wiwit kita gesang wonten ing lombaning bebrayan punika. Nun inggih alam pepadang punika dumugining benjang kita tansah sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita tansah pikantuk pangayoman ingkang sekeca nuwun inggih syafaatul udmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng pirawuh sami ingkang dahat kinurmatan saderengipun kawula tansah nyadhong dumateng panjenengan sami nyuwun inggih nyuwun lumuturing samudra sih pangap somo kranten kawula wonten ing injang punika tansah badhe angracik reracik ing titilaksana wonten ing salebeting titilaksana wali matul urus. Nuwun inggih panjenenganipun Kakang Mas Bagus Sukron Makmun Sukron Masud ingkang badhe kadhaupaken panjenenganipun Dimas Roro Ayu Muslikah. Ewon dinten kangge racik ing titilaksana enjang punika ingkang bagedhe karacik nuwun inggih ingkang wiwitan pambuka
ingkang angka kalih nuwun inggih waosan kalam ilahi, ingkang angka tiga nuwun inggih mahalul qiyam, ingkang angka sekawan nuwun inggih akdun nikah, ingkang angka gangsal nuwun inggih atur pambagyo, ingkang angka nenem nuwun inggih istirahah, ingkang angka pamungkas nuwun inggih doa. Mekatenlah menggah rajeng titilaksana ingkang punika ewon dinten kangge angayai rajeng titilaksana ingkang wiwitan nuwun inggih pambuka. Monggo kita buka mawi ikrar bilisan kanthi sesarengan mugi-mugi tansah pikantuk ridho dening Gusti ingkang murbing dumadi. Liridho illah wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syaulillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kawula aturaken matur sembah gunging panuwun. Jangkep titilaksana ingkang angka kalih nuwun inggih waosan kalam ilahi ingkang badhe dipun ayahi dening panjenenganipun Simarul Yaniyah dumateng panjenenganipun wekdal sopanggenan kawula sumanggaaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min